Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat, taufik lan hidayahipun kita saged makempal wonten ing papan menika kanthi kawontenan sehat walafiat. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, ibadah menika dados kewajiban tumrap saben tiyang ingkang pitados dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ibadah kita saged nyedhakaken diri dumateng Gusti Allah saha nyuwun pangapunten awit saking dosa-dosa ingkang sampun kalampahan. Ibadah boten namung awujud salat, poso utawi zakat kemawon. Nanging ugi saged awujud tulung tinulung ngajeni tiyang sepuh lan tansah jujur ing saben lampah gesang. Lumantar ibadah ingkang kita lampahi kanthi ikhlas, manah kita badhe dados langkung tentrem lan gesang kita badhe pinaringan berkah. Mila saking menika sumangga kita tingkataken keimanan lan ketakwaan kanthi boten ninggalaken ibadah. Senadyan wonten ing kahanan sibuk utawi kathah alangan. Mugi-mugi kanthi ngibadah kita sedaya kelebet tiyang ingkang dipun paringi rahmat saha ridho dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, ugi saged gayuh gebegjan wonten ing dunya saha akhirat. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten lepat tembung ingkang kirang meranani ing manah, kula nyuwun agenging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai.